saking wahyu tidak mikurman tangan-tangan yang para manungsa kang wis angukir sejarah mangsa kala. Kekramen cinta mulya tubuh punika ingkang winastan adat widhi-widana panggih kakrak Surakarta Bakti Mitra. Nalika samono sang sekar kenata Dia Ayu Dewi Talastari kepareng lumaksana kaesti sang juru panggih menika panjenenganipun Ibu Nur Azizah saha kaesti ingkang ibu panjenenganipun Ibu Mulawiyah piwah soleh saking sawargi Bapak Onem nuringgih Raka Mas Samahuti. Nalika samono sang Dia Ayu kepareng hangat kebusana ingkang sarwa sarwi nutuhaken busana karo mata mati kalau biar pakai pangcurat lampun kasaru insoro pandang burung ingkang regani sasana adi sekar peladiri noceyayah karatiko hasili ing pamidangan kanan endah-endah iku sono amigui gandes luwes solak bawane apa abdi sampun nalika sampun wis kepareng lenggah sak tata wonten madyaning kursi gandheng kinapit ing patah sak kembaran ingkang usyuk tiang sembah ngiring ulun kapur sang murbengat kerajaan ingkang maksring telahan Obilahi kawiki namasku nama sudah nalika sampun wonten wujudan tejo ingkang mandhar saksa dolanan gedhe dituruti janira sangat petik pas bagus Rifki Anwar ingkang angagem busana loto angagem kuluk kanigoro katon Prabu tegese pindha nalendra ingkang kasinuwun kawibawan luhur déning Prabowo Sugeng Prabowo Adya ingkang piranguti tindak dosa ngapeke kaesti ingkang bapa paman panjenenganipun Bapak Ismanto saha Ibu Hayati minangka sole saking panjenenganipun Bapak Sugiono saha Ibu Sunisih. Kocapon nalika samono wis tungkap tunggal ingkang tinuju wonten sangajenging Bapa Kencana jrekan jroning Wadoya ganti ingkang wirsita Sang Dyah Ayu Dewi Talastari sigur jengkang saking palenggahan Papapat rawuh ingkang karbo sikro pepanggihan Sri Temanten Sakarimbi genyo pepanggihan ken romatan ungeling gongso ingkang munya kodhok ngoleh nalika sampun wis kepareng kabenan jeneng Sri Temanten Sakarimbi saya tangguh saya cendhak saya angranguti tembung ing paningal catur netra giye katindaken upacara bebalang gampal ingkang winastan kondang kasih miwah gondang tutun kantal dumadi saking roning suruh ikak lilinting telang sulat iklawe menang suruh yang tinuluke telung aku rebik gini nunggal marang rasane yukti upanunggali kantor sang Sri Temanten dene kebiyo marang samudra ning bebraja lagun dene tinang sulan ing lawe menang ateges tinang sulan ing prasetyo suci paripurna bebalang gampal sigur katindake mripata upacara pitatigan iya pitahan tiga nalika sampun wis sawetara paripurna tanggaping sasmita sigur jumangkap lunang sukuwas bagus Rifki Anwar angsohan tapak wujuding antigo
nalika sampun sigra tinapak wujuding ambiga piara pecah sak nalika datan mawujud malih monggo pralamban pecahing nalar nggenya nilar dhateng alaming jejaka dewa alaming kenyohangan cik mring alaming Brayagagung. Tuyu sang Dyahayu Dewi Kalestari Sigra laju ajeku sarawi hamijiki supunira ingkang garwa ingkang ngetastan Ranu Pada pinarya wujud Dharma Bekti Putri dhateng kampungipun dene toya pambasuhing Pada manunggal mring Sekar Triwarna mawan melati miwah kanthil pinarya pralamban Nur Muhammad Nur Ilahi saha Nur Insani paripurna dinyohan Prabu Pada tumunten kagedheaken ibu pacara junjung derajat ya arti cara junjungan kanthi hananting astana Dyahayu Dewi Kalestari Sigra kaju menengaken ingkang gawuh dening Mas Bagus Rifki Anwar ingkang winasta upacara junjung derajat mengku pralamban pilih Mas Bagus Rifki Anwar setunggaling priya ingkang kastu hangat dhateng dalacaning putri ambri saged sajajar kaliyan drajating kakung pocapon nalika sakmono wus kepareng juken jajar Sri temanten sakrimbit gegandengan asta renteng reruntungan renggang bula kumok biara pulut sarwi asih kepang sindur dikawarni pertong waseta dening ingkang rama ibu nulinggi soleh saking sawargi bapak oneng nulinggi ingkang rama nulinggi Mas Bagus Safaruddin saha ingkang ibu panjenenganipun ibu Mulya nalika samono sinambung ing wonten yekti tindhaina kadang desa Kirasi nulinggi Bapak Sugiono saha ibu ingkang kasarirani Bapak Paman panjenenganipun Bapak Ismanto saha ibu Haryati kanthi pangajap tinuntun ing rehing kaupaman pinanggih ibu Dirahayu sembut tur umawuluh wani bebener ajrih ring kanistan dening kang ibu nuli panjenenganipun ibu Mulya keparengan netepaken asta ing pamidangan putra temanten saklimbit kaya-kaya paribraya kekuatan ingkang awujud antebing tingkat nggih hancur biur marang saputraning Brayagagung kocapa nalika sampun wis kepareng tungkap umbian ingkang dinuju inggih wonten sak madyan ing sasana pikajan Sigra rinolos wujuding simbol keparing sedya alasa katindakan ing tata upacara bapa timbang Sigra lenggah wonten madyanipun sigading inggih Bapak Safaruddin minangka soleh saking sawargi Bapak Oneng sarwi hamangku dhateng putra temanten saha ngrangkulaken asta ing pamidangan putra temanten Sarimbit sinten seneng ingkang ibu nulungi ibu Mulya liwat kadang besan Kirasih Bapak Ismanto saha ibu Haryati monggo pralamban pilih rama ibu sakraju hapangestani kawipun putra temanten kanthi boten banjine bansiladan boten wonten ingkang sinebut putra mantu karaku putra pribadi kalajengaken upacara tandur penganten kanthi puja hastungkara bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nandur penganten teguh rahayu yuwana slamet lestari wis kepareng tinandur wonten latihan kusing adhing catur kencana sing temanten Sarimbit minangka pralabaning
ugi kawis tingalus